Asam uratnya kumat. Oh, asam urat kok ya Bu. Dia asam urat. Orang sak jawel-jawel. Kenapa saya ketong jawel terus mau? Tambahi. Tenang. Atau pitik sih. Mumpung asmara bariki. Siap. Bongke sing nggih. Mau Mbah Lurah. Ayo lho, Mbah mantan Lurah ngawe-awe 100 bodi pamer kok. Gitu. Kok mboten ngomong juragan. Lodok kok. Rupet. Kamu ini nyopek sapa kurang iki. Jan kutuk. Ya bongke Mbah. Sakit bisa. Gojekane nek labuk. Oh, jarene arep nambahi. Boleh mosok jaluk mawon. Gusti ya. Yang anak gue coba boyone lu kok ya tadi yang kayak ngono. Oke, Bos. Halo. Gimana? Kok mau ini nenek sama-sama kok tadi fotonya biru ini piye? Wah, wis kembali apa iki? Iki jare mau sing naik kereta api to wis mbok ya lunas. Loh, lah lawan Naik apa? Naik apa? balon kadalina apa piye saiki? Tapi, coba boleh nih nyelok ya. Pak Joko Boyo monggo Pak sama membangun apa? Oh Pak Lurah nggih, monggo Pak Lurah. Ingkang pundi? Pangapunten. Pak Mandor nggih Pak, mboten napa-napa. Napa? Pangapunten Bu dari izin.
Lah manut. Seremane napa? Oh, ya, kok tenang kok. Kembangin napa? Ajeng ngembang apa jenenge sakniki pun tegas mawon. Oke, kulo asese boten. Asese boten nek kalau nyangan. Asese ngoten nek nyene ngoten iki asese. Gose bulurah piye kira-kira? Oh, ACC Pak, ACC ya. Sing tenang, iya, ojo kuwatir, iya. Oh, bukan gunung nggih. Iki kota di DP. Oh, nggih. Pak Dalang iki nyuwun gugur gunung. Apa? Klasik banget ya, Pak Lurah iki. Iya. Nyuwun gugur gunung. Gugur gunung. Nggih. Ya ditinangani lagi lho. Nah, betul kan? Masuk piye maksudnya? Nah, biasa nak gimana Pak Lurah model sekarang ini lagunya ya. Kayak komen ya, kita komen. Apa nih? Kayak kompu kan teko suka Wonosari, Mbak. Takon juga Oh, sapa Nah. Sapa? Sapa Wonosari? Pak Darto. Oh, Pak. Nggih. Kula dalemipun pelayan sakniki, Pak. Nggih. Walah apa? Kering bener. Bermo gati jane. Pak kira ngekeki sawer jebul tekon alamat. Arep ngekeki telo. Nggih, siap. Nggih. Monggo Pak Dalang niki dulu. Iya, betul ya. Ayo, bukan ibu nek. gugur gunung ya bener, tapi aja di tak mau yang iki kuno ki ora. Pancen ana artine kaya artine apa? Gugur gunung iki keguyuban lan kerukunane warga Karang iki. Iso manunggal tekad manunggal rasa nyatane iso nganake pagelaran wayangan kaya ngene iki. Oh ngono ya Pak. Lah iya. Mergo saka keguyubane warga Karang iki, Mas. Larak ngono pancen bener. Gugur gunung ya panik. Swadaya masyarakat ya oke. Aspirasi saka panjenengane Mbak Timu ya oke.
Jadi iki iso manunggal antane kumula utawa warga ing Karangmuni manunggal nyawiji iso nganake pagelaran wayangan sing kaya ngene iki. Pancen bener manila. Pancen luar biasa tenan warga Karangmuni kene. Iki swadaya dibantu karo Mbak Biwu lah iya. Kepiye kaya iki mongko akeh sing padha nyuwun bantuan paton isih ana wektu tur isih ana telunggaran saka dinas kebudayaan daerah istimewa Yogyakarta mesti dipinangkani Pak. Oh ngono ya panen. Nanti monggo do mruput monggo do nyuwun aspirasi saka dewan ora masalah. Pancen digunakake masyarakat kanggo nguri-uri budaya Mas. Nek ora awake dhewe sapa sing nguri-uri. Iki budaya sing adiluhung tenan kaya ngene iki Mas. Pancen bener. Yo nek limbang kawon sancen iki partai tambahan iki mung seneng-seneng kok dasare pamong yo nom-nom kabeh. Pinter-pinter kabeh. Ning pangkunku ya kudu ngerti ngubah musik masyarakat. Dadi aja nyambut nang kantor tok ning kudu gelem ngerti warga ing Karangmuni kabeh. Dadi ngerti kaya ngapa to warga iki, kaya ngapa to ngubah musik ing warga ing Karangmuni kene iki. Dadi paham tenan. Dadi cukup apa ora cukup nang kantor iki kudu gelem ana lapangan. Gelem niti preso kaya ngapa warga Karangmuni. Ya Pak. Sing kurang mampu yo diusahake supaya bisa kumregah ben dadi mampu. Sing duwe bondo dunya ya kudu gelem sedekah. Itu ya Mak. Sing jeneng sedekah kuwi ora ono ilahe kok Pak. Tenan. Sing jeneng sedekah kuwi ana ijole Pak. Ya Mak. Sing ijole Gusti Kang Mulbado mati. Oh ora ngono. Mula gelem sedekah gelem weweh karo sapa wae wilih karo wong sing kesnakat uripe. Ngono ya Mak. Kuwi gedhe tenan kuwi. Pahalane maneh. Ngono ya Mak. Bakal diganti karo sing kuwasa, bakal diganti karo sing kuwasa pokok tikel. Dadi kuwi aja medhit, aja pelit. Gelem sedekah karo sapa wae sing kesnakat uripe. Ora ngono. Minangkari pangundutan iki kembang rawe. Sarah karo Bu Deni maju yo sepote yo Bang Rawe. Sepote sik. Nyusul sapa? Maksude nggih, jenengan bawa sinom ngoten. Nggih. Oh sinom, Mbah. Nggih. Mengke nggih. Rupun bacet muni niki, Pak. Niki maksude nggih. Bawa sinom. Bawa sinom ngoten lho Pak Dalang. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Mboten napa-napa Pak Dalang nggih. Bengi iki ngayahi wong tuwa-tuwa ora apa-apa. Malah gampang kok ngene kok. Ayahe sing nom rekoso kowe. Nggih, mboten napa-napa nggih. Pelok, Pak. Foto kanggo japu wis lho. Pelok. Nggih, pelok son. Halo, pasti alasan Mbak. Ini gede iki, Mbak. Gendere kan mriki.
guyu bareng. Nek sing gawe malah sampe ora-ora sok. Api, Mbak, santai mawon, Mbak. Medeni. Medeni piye? Kok ora diuntung? Ngepeke. Dadar maneh marah Ayo menangkan. Iya, Bandung sing tenan pikirmu Bandung. Bola kodo wangi kodo iki. Nggih. Kodo. Ini dulu latas kodo. Biar niki mau bagus banget Pak Dalan. Keren. Ipin nyanggut ambil nafas. Guyu meneh. Sumeh kan guyan-guyu wae. Kok gak edan to? Ora. Wis tak ora ge, Pak. Iya, iya, iya. Pemain ketoprak jebule. Dapuane apa, Pak? Dapuane apa piye? Lakuane apa? Rasa Oh, kowe. oh, Nanti mulai dapuane matu. berada. Pantesan serem, Mbak. Warok Solo Manggolo Nggih, warok wangune, Mbak, nggih. Nggih. Jangan kaya copet terminal ya. Ya, Mbak, mangga. emban Thank
Nggih, betul. Guyu meneh. Aku seneng main guyu padahal. Main guyu iki merem dadine. Abras lah kucing-kucing. Jumeti, Mbak. Jaipo. Mbak Sumadi nggih. Sehat selalu panjang yuswa nggih Mbak Sumadi. Ini dilanjutkan mau Pak? Bang Rawe. Bang Rawe monggo. Selibru.
Ya karang zamane kudu ngono kaya mati. Awake dhewe cari mau kumbiyak ing jaman. Ya jaman wayangane kiai iki jaman biyen ngono kene iki wis beda waduh karo saiki. Ngono ya Mak. Iki men muni lakon foto itu wah, foto iku buat. Wis rasa dipiyak kok ngene iki. Nggih. Apa ya Mak? Heeh. Jaman saiki kiai biyen. Ora ana utangan iki ora ana. Lingkungan iki ora ana. Ning arek kabeh iki jamane wis beda. Dadi ning kari sing ngersake ngono. Yen iki kersake nganggo bintang tamu. Ya kudu manut awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Kersane Bapak Lurah, kersane pamong-pamong, kersane warga karang ngene kudu nganggo bintang tamu ya ade cuma wis bintang tamu. Iya. Indilah Mbak Ani, iki selo. Biasane ora selo, iso digawa sama-sama kuwi. Heeh. Diangkut apa ya kok? Diangkut kan kaya apa kae. Biasane iso dijak kadang-kadang jalan, kadang ya kayu campur sari. Ya Pak. Ini iki dilelah selo. Dadi iso gawe larem ya warga manila ya kudu ngono. Apa dikit tukake wong baton kare sing numpang kersake sing kaya apa upama diresake klasik kaya kiai sebagai bapak biyen kaya nang asake lho. Sago kowe, sago. Soal malah makan lakon, ayo makan lakon. Oh lah iya. Kaya panjenengan nggo liburan iki utawa canian iki motong apa jenenge wektu sing nganggo rampung lakon iki sing foto akeh banget. Lha yo ora apa-apa kersane ngono kok mulane kuwi aku yo ora apa-apa. Upama nganggo garapan upama rasane nganggo flashback. Lah persiapan toto-toto latihan. Siap-siap. Ngono ya Pak. Kok nganggo flashback ya siap. Ayo nek dino Senin cashback kok yo begitu. Bicara di main arep pulih apa arep remuk. Tangkep wis. Ngono ya Pak, lha iya arek. Kesane waktu kok piye. Nek Mbak Ani iki wong nek karo aku wis kaya pacare. Lah iya. Ning aku ora suci karo kaya. Noko sumpel bom. Sumpel bom kowe kira. Aku yang serang-serang lagi minta wangi ini loh, marahnya mengikat nih. Aku minta wangi apa boleh? Sering begini. Ngomong air mata duyung, mah kok mayit itu lah. Di minangkari pamutan hingga katus nanti kalau ngersake saya tawalan ini. Sugeng dalu saking Sandin Bantu nyuwun gending langgam temu kagem Mas Sutarko Karangguni. Ing awal tanggal 11 September ten Pranti. Ayo sesuk wae kaya rasane. Kowe iki pamutan ijo iki sesuk upama saiki yo nek langgam utawa jineman apa jineman. Ketok iki rasane ki anjlok lho. Baru grup kok yo langgam lan yo ketok piye. Ora goro-goro. Iki sing arep undang awake dhewe iki, boyo bek ya sesuk teko ora. Ngene batang piye? Batang mangan jere ilang. Wong manjere wis akeh. Omah 30 manjere wis 20 wis. Bilang opah 30 manjere selame karena 5 mito selama piye. Baik. Engko yo aku lunga ora teko piye coba. Ayo geger kok yo mikir ora.
masa usul iyo tinggalkan tresnan ya ngomong sing saka peranti goro-goro ya Pak lah iya kok goro-goro sing nyemek-nyemek goreng nganggo das kuwi nyemek sing langgep-langgepe kok kaya baki goreng nganggo das iki ora tinggalkan tresnan Oka Via Intan oke semuanya yuk
banyak ini kok kaya ngene ku pae piro. Oh sama anu ganti. Ganti kabeh. Bungkuk. Mbak. Sinten niki nggih? Takoni. Oh, iki sinten nggih, Mbak? Aku Liti. Apa? Liti, Pak. Iliti. Liti. Siliti. Liti. Oh iliti. Jenengan kok ono? Jenengan nyuwun napa, Mbak? Arep njaluk apa? Ini apa? Ini apa? Mimi otek. Gini sepele, grujukan jarang itu sing mana? Nang lonyo. Sing isi kae piye kae isi kae? Ditakoni kae piye kae? Salah iki. Takoni gumik kae takoni. Iki cekel. Njaluk apa kowe? Njaluk. Njaluk apa? Njaluk. Hah? Njaluk apa? Lagi. Jeruk legi. Aku gampang tuh men jeruk legi akeh kene jeruk legi ya. Dinapake keceke mripatmu piye? Mimi putih. Boleh nang mimi putih. Sung panas muah kaya mobil. Mel kono Pak. Mimi otek. Dek Mimi iki doang. Mimi sapa? Mimi nyuwun Pak Dalang. Mimi yo punya Pak Dalang yo nyonya apa nyo. Mimi kira kok di dia maksudnya. Prenok, ora siji aku ora aku. Hah? Mani ora kene. Mani apa ora mani? Lho aku ora. Ya. Rasido sama si nyawel. Mas Dalang nggih, nyuwun ngapunten njaluk dipijeti. Tolong atusnya di awalan. Akhirnya bos njaluk Pak Dalang nggih. Salam Pak Dalang nggih. Bagi izin Amin. selalu. Salam. Itu mang tambahin dulu Pak, mang tambahin. Mane kalau tak anu aku sih njaluk pijet iki kedua. Awak sing ngene iki Pak Dalang. Nah, pijet mongko pijet plus saya wis. Aku nek ngene. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Kayak siji belum sadar. Pari yang murung piye? Pari yo, pino kai. Yo. Si Pari iki ulo-ulo get to medane. Oh, sing masuk pedang ulo. Ulo. Boten aku ngono kuwi. Tapi jangan sesuk meneh ngono kuwi. Sesuk nek golek arahku wae. Ya. So. Anak didekku jalan. Kuwi padha edane tadi. Padahal didekku. Apa? Anak golek ulo ora, Pak. Aku juga dhewe kok. Ulo cilik. Ulo Cilik ning ngantong apa kok?
Mari gede ngeles ayo. Nggih, sampai padalan. Nggih, guyon depane ya iya. Serius Kudu ngono kok ya. Ayo. Wong iki ana dhewe nang sapa-sapa. Minangane pamundane warga, minangane pamundane pamong sing nom-nom kuwi lho. Ya kudu ngono kok. Ning kudu nganggo tata cara. Maksude ya kudu eling wektu tur lakon kudu rampung. Iki lakon dikersake, iki lakon pakel. Lakon kuwi serak kali urang. Serak kali urang iki ora. Lakon baku ngono. Wahyu cakrane kaya wahyu maningrat wahyu maningkem wahyu pakutara kuwi baku patek ya Mak. Nyono lakon wahyu liyane kae ning carangan dapur ora lakon carangan barang sing wis diakui masyarakat atau warga. Dadi lakon sing baku ki yen wahyu ki ya mau cakrane krak maningrat maningkem makutara kuwi lakon baku. Iki mau lakon baku ya Mak. Kudu eling wektu iso ngeduk wektu. Engko ndak nganti kuciwa sing padha ngresani monggo di live streaming lumantar Jogja Live karo channel Darwis Luanes. Ya Mak. Di channel barang yo gawe rampung. Yang ono kritikan cukup ono channelku wae. Jadi kritikan sing membangun tak topo. Tak topo Pak. Ora bakal aku nesu ora tak topo. Wong sing kritikan membangun kuwi iso gawe apike awake dhewe sambut gawe aja gelem dialem. Aja seneng dialem jer alem kuwi kurang becik mas dadi racun. Iya ya Mak. Mundur Pak nih, kok ndak lakoni ora rampung sing padha ngresani kepengin ngerti bab lakon iki kuci wong mikire. Lah iya takut ya Mak. Ya. Kok sing tupo kemalon ngene-ngene asanya bagi lawan gosaku jajan sanenge nyohang iki bisa ngresik kaneka putra